Niku mboten desa seberang, mbok rondo dadapan ngadekake sayembara sinden idol gawe anake andi lumut sing golek bojo gawe pendamping. Walah iya le suwun kabare. Sami-sami mbok. Nggih. Nggih, Mbok. Anak-anakku sing ayu dhewe rene Nduk. Nggih, Mbok, wonten apa? Nduk, aku duwe kabar sing apik banget. Kabar apa, Mbok? Nggih, Mbok, kabar nopo kok? Kabar nopo kok sakjane tenanan banget. Ngerti ta, Mbok, rondo dadapaniku duweni anak lanang sing bagus banget jenenge Andi Lumut. Oh, Andi Lumut. Wah, bagus. Gelem no. Mbok rondo dadapaniku lagi ngadake sayembara. Wah, purun, Mbok. Si aku sing kepilih dadi bojone Andi Lumut, kan aku ayu. Ora iso, mesti aku sing kepilih dadi bojone Andi Lumut. Yo gak iso, kan aku le tua kan digawe kodok. Iso Mbak Yu, kudune aku sing kepilih, aku kan sing paling cilik dhewe. Mbak, kok bede matur? Matur apa kowe? Aku wis rampung ya kowe. Sampun, Mbak. Ngeten, Mbak, kok bede nderek sayembara supados dados garwane Andi Lumut. Kados Mbak Yu Klenthing. Hah? Apa? Kowe melu sayembara Sinder Kidul? Gak salah krungu ta aku. Kowe ki elek, rusuh gak pantes melu sayembara. Nanging kula nggih pengen Mbok nderek sayembara. Wes ra usah, kowe iki gak pantes melu budal. Aku lan Mbak Yumu rono nyingkira. Cayu, apa kau nangis? Kok kowe sapa? Aku salah siji widodari sing modern dikayangan kanggo nolong kowe, Nduk. Aku kepengen nderek sayembara ing desa sebelah widodari. Melu Nduk, aku bakal ngrewangi kowe kanggo melu sayembara. Hah, tenanan widodari? Iya, Nduk, aku bakal ngrewangi kowe ing pinggir kali ana arep Mbok seberangi ana yuyu kangkang. Lho, iki aku ana godhong sing ambon ra enak ben awakmu ora diambung yuyu kangkang. Wah, matur suwun widodari. Karena aku jalan kowe seberangi aku lan dikadeko lewat kali iki. Duit, ha. Alah, Fred. Wih, syaratnya tanganmu. Apa tanganku? Apa mbok kapake? Apa? Di emoh gilani. Apa lho kok syaratku yani? Masa nggo tanganku kambune wangi. Wis nek wis syaratnya nambah. Yo wes tangan wae tapi. Wis. Iya, kan.
gelem, tapi seberang kese ben tekan ujung kono baru aku gelem. Wis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa ya? Mbok penting apa? Repot kaget itu. Kan kula penting mbok. Arep melu sayembara sinden kidul. Bisa dadi garwane andal lumut, Mbok. Baca ayu-ayu. Lah, ape melu sayembara ta? Ngene lho, nggih, Mbok. Sayur panen. Asik ya tak ada yang dari lumut. Ngene mlebu. Putraku si ande lumut temurun ana putri kang ganggai putri ninggih sing ayu rupane Ah, kurang ajar kowe iki. Aku ayune koyo ngene mbok diarani sisane wiyu Kangkang. Putraku si ande lumut temurun ana putri kang ganggai putri ninggih sing ayu rupane ijo iku kang dadi asmane Sapi kula, Mbak. Putraku si ande lumut temurun ana putri kang ganggai putri ninggih sing ayu rupane lenteng biru iku kang dadi asmane Nduk, wong telu arep padha gelem kabeh. Waalaikum. Waalaikumsalam. Sopo kuwi? Kula Klenting Kuning badhe nderek sayembara supados dados garwane andi-andi lumut. Mbak.